Ron mawar katyuping angin Kukil lantar sumebar Wauto Pelajaripun sang Topo Begawan Duru Pandhiteng Sukalima awit den pinulasara dening sang Yupara lancur-lancur Pandhawa mewah sang Raden Setyaki nalika semanten mlajar nekuk penjalin nyimpang marga nalika semanten karaos bingeng penggaling sang Kumbayana kados pundi anggenipun nedya gayuh kanugrahan kang nedya tumedhak aran Wahyu Kamulyan nalika semana dadya buntu nalar pikire sang Begawan Durna tumuli sowan wonten ing Kayiwangan Dandang Mangure ana ngersaning dewaning Godha pangrencana nalika semanten pangudas maraning jero sang Begawan Durna ngadhep sang Pandhita Durga iku saknyatane koncang seret pinangun langening kalanjana kelar wonten mansarate Buta Pandhata Kati Wisaya Indriya Sasana wonten sak madaning wana Krandayana ing kono pinuju papaning bangsaning para bajul barat Jem Setan Priprayangan ing kono madeg Kayiwangan bangsaning Jem nenggih Kayiwangan Dandang Mangure ing pasetran Ganda lumayit nalika semana lenggah dewaning Godha ya dewaning pangrencana nenggih sang Pandya Betari Durga ya sang Permoni ya sang Bathari Uma nalika semanten karaos guru-guru hawa panas den raosaken dening bangsaning Bajul Barat awit wonten titah pujangkara ingkang mlebet wonten ing wewengkon kedatoning para jim nggih boten sanes Pandhita Sukalima sang Topo Begawan Durna nalika semanten tanggaping ganti sang Pandya Betari Durga andang wismanipun sang Kumbayana dadi kumbang wijining pandhika sang Pandya Betari Durga ingkang dereng kababaring lisan
Irem-irem kembang bopong kembang bopong sare mulat kembang terate bangrara yongan lumalenggong lumalengkung rumambat kang sarwe papulatan ler kembang karang sungsang ler kembang karang sungsang Ong tetian kala rudra Mas Pati Raja Dewaku Jaramaya. Jaramaya aja kaget. Kita ulun timbaling ngadhep ana ngarsaning ulun Jaramaya. La taala. Kanjeng Ibu Betari Durga wanter sabda tama pangandika paduka. Ngawe ingkang abdipun Jaramaya senajan to radi makler ngantos kula mboten mangertosi kawontenan kula kedahipun nabuh kula malah merem nyuwun pangapunten Kanjeng Ibu Betari Durga. Iya Jaramaya mbuh ya dadi ngopo obat-obat mbok yo nek kesel ki mbok yo aja meksake mangkat. Waduh kula pun kadung saguh niku Kanjeng Ibu. Iya apa kita ya uga ngrasake kelawan gara-gara ingkang dinrasake dening para bajul barat liyane. La dalah. Mesti kemawon kula ugi ngraosaken jernyatanipun kula nuwun sewu. Kayewangan utawi pasetran Gondolu Mayit mriki menika namung dipun renggani, namung dipun panggeni. Isinipun wonten mriki menika namung wontenipun bangsaning dedemitan sedaya. Pramila menawi wonten titah ingkang mlebet wonten ing wewengkon Kayewangan Sela Mangumpeng mriki, tartentu para bangsaning demit bajul barat lan sapiturutipun sami boten betah menika katingal pratanipun Begawan Durna. Monggo Kanjeng Ibu kula aturi ndanggo Kanjeng Ibu. Iya Jaramaya lungguh Kang Prayoga. Sampun boten kirang prayogi. Begawan Durna padha kanthi raharja sak prapta kita anggon kita sanana ngersaning manjenengan ulun ana ing Kayewangan Pasetran Gondolu Mayit Kumbayana. Astagfirullah sila bertapa semarangti hawala kamanaku aku laku apret kantil buntuting seligur kula nyonamit masang keliman tabe Panca Betari nuwun sewu niki kak teng Kayangan Dandang mangure brisik
Menika demit-demit sami teng kemruyuk menika napa mboten betah awit wontenipun Begawan Durna wonten mriki. Karang kula menika ugi betah rapal mantram sakti kangge ngusir demit-demit menika. Wekasan sami mboten betah. Mekaten Pandya Betari. Tobat ya aja dadi gelo atimu. Pancen bangsane Bajul Barat ki yen ana titah ingkang mlebu ning Kayiwangen Danang mangurip padha ora betah. Mekaten. Iya. Oh, mboten dados menapa kok Ibu Betari, kula menika pun kulinten dipun paidu. Kula menika pun kulinten dipun maeka. Pramila sowan kula wonten mriki menika mboten sanes wigatos kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk Pandya Betari. Iya ulun tampa kuwi lewat pangestu ulun tampanono Begawan Durna. Oh, inggih. Sampun kula pundya karya jimat mariping kaliyan kasantosan. Banjur apa kang dadi wigatine Begawan Durna? Teka sowan kita tanpa tinimbalan mengke riyen saya ndadi niki Pandya Betari. Demit-demit mriki menika saya sami mboten kiyat awit wontenipun titah mlebet wonten ing Kayiwangan Dandang mangure. Iya Begawan Durna mboyo dadi ngopo? Inggih. Sowan kula menika saestu kula namung dados duta saking anak Prabu Duryudana ingkang rikala semanten anak Prabu Duryudana dawuh kaliyan ingkang abding Sukalima supados sowan wonten kersanipun para Pandhawa ingkang wigatos inggih menika nyuwun sih kawelasan dumateng para Pandhawa supados para jawata ingkang badhe matedhaken wahyu kamulyan para Pandhawa sampun ngantos tumut budidaya sartanipun sampun ngantos wahyu kamulyan kalampah dipun inggih menika dipun gayuh dening para Pandhawa nanging lole sampun dawah ketiban nandha Kanjeng Pandya Betari Durga ketula-tula katali-tali lampahipun ingkang abding Sukalima kula malah dipun pulasara wonten negari Ngamarta kaliyan gentha-gentha wonten negari Ngamarta. Pramila sowan kula menika nyuwun pitulungan Pandya Betari, kula nyuwun pitulungan. Kados pundi seranganipun para Pandhawa menika manut kaliyan kula supados para Pandhawa saged maringaken wahyu kamulyan kula uga Pandya Betari Durga. Buta Pandhawa tata kate wisaya Indriaksa Sara Maruta Pawana Pana Margana Samirana Samirana lan parayang Pancabayu Pancabayu wisian magulingan lima batu-batu yen to pancen kowe ingkang kita jangka sartane yen to pancen kowe ingkang kita anggap Begawan Durna aja kuwatir aja sumelang. Wektu dina iki jeneng kita ulun maringi daya kemanten caketana para Pandhawa yen to ngasi mengko para Pandhawa arep ngrutu paripeksa nglawan jeneng kita ora bakal ana para Pandhawa ingkang bisa kuwagang nampa nampani daya saka panjenengan ulun. Wah daya menika wujud daya menapa Pandya Betari? Kula aturi maringaken Jaramaya wonten paring dawuh timbal ana pulunggana ngadhep ana ngarsaning panjenengan ulun nyuwun pamit madal pasilan Kanjeng Ibu. Dewi saya
Indriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Markana Samirana lan Paranya oh weh lajal lele pah pangkenan iwak mentah leh kumangan nang kulon omah ibu kanjeng ibu Pertiwi Ibu petani durga ngawing kang putra pun nira Duyatmaja cumadong dawuh Kanjeng Ibu. Tobat Pulunggana kok wis salin seneng inggih. Awit kula menika wonten mriki setahun kepengker kula dipun tonya kalih rencang. Woh wonten taun menika kula dipun suwuni damelipun wonten dawuh kula cimadong dawuh nungsung werti werti. Tobat Pulunggana wonten dawuh. Wektu dina iki Begawan Durna arep ngrebut wujuding wahyu kamulyan kepanjengipun Kanjeng Ibu. Angsrupana ragane Begawan Durna. Inggih. Yen ana Pandhawa sing arep ngruda paripeksa kelawan Begawan Durna Durna ya nggih. Oh inggih, mekaten kemawon dawuh paduka Kanjeng Ibu Betari. Iya mung ngono kuwi wae dawuhku. Oh inggih ngestaken dawuh nyuwun pamit madal pasilan Begawan Durna bukaan aku tak mlebu. Oh apane lho Pulunggana bukaan tak lebokne awakku ning ragamu. Begawan Durna aku arep menehi toya karo kowe Begawan Durna Budal Begawan Durna matur sembah nuwun sanget. Ayo demit-demit kabeh budal ning negara Ngamarta.
lele makananku iwak entah gondes ndas kuat aduh urip kok rekasane kaya ngene wis ndasku gedhe cepling sisan abote ra kira-kira sirah gedhe kok iki cilik aduh piye Duh Gusti nyuwun pengayoman leh kula dadi menungsa riyen senengan kula takabur senengan kula sombong kula senengane umuk Duh Gusti ngantos kula dadi demit rambet jaji kaya ngeten waduh riyen niku kula niku sombong sing kula sombong niku riyen dek isih urip niki gedhe bareng piwales kok diwalik sirah kula sing gedhe niku cilik Gusti pripun niku Wela dalah aduh iki piye aduh nang alam kubur kok rekasane kaya ngene ora ana anak putuku sing dondongake opo piye pegaweanku dhisik wiraswara mongko aku ora kajen mergo logatku sora Betawi aku ya wiraswara dhisik cucak bengi iki jin aku tak melu nyambut gawe ning Ngamarta wae aku ya kepleh wisan aku dhisik gawe aku nyelenrem ya sangka geringe awakku nganti dikarapi zombie aku dhisik sinden aku dadi rondo bola bali meteng mana tinggal mbak ya nek sing nulungi aku tungano Juli Suster Ngin astagfirullah mbak ya ora banget aku ngene-ngene on dhisik iku mono jangkep ayo sapa kira-kira demit sing jaipong kuwi Wela. Ha. Sinden sing ganti sapa ya? Tak injene. Anggi dhisik aku reti.
cetha banget. Lah. Hei. Lah. Aku dhisik ki anu koordinator wiyaga. Aduh, mantuk-mantuk terus sirahku. Gara-gara dhisik aku dikongkon ditakoki informasi apa-apa munine ming aman. Ning aku dhewe sak telat. Saru ora apa-apa. Demit ora wis barang modar demitne. Wong mati ra enek sarune. Kauta, namaku Kauta. Ayah. Apa? Ayah Sulis. Apa? Ayo. Nanti Delok wayang. sapa dalange? Pak, apa Om Roni? Iya. Nggo ning kono tuku apa? Tumbas apa ya? Buah. Buah. Heeh. Senenganmu rak jeruk to? Oh iya, seneng aku tuh ya. Apa? Iya. Jeruk. Iya. Jeruk. Caidan. Asu. I I love love you. you. I love you. Asu. Ora karang cah urung dong apa-apa ora apa-apa. Heeh. Ayo. Nyanyi sih. Gala-gala ya, Pak. Apa? Gala-gala. Jare ibu dhisik bapak kulino nyanyi nganggo lagu kuwi. Ibumu isok tumbak cucukan jenan. Alah lah jare ibu Jare ibu. Apa ya? Heeh. Oh. Serasah to rungokke. Heeh. Joget ra. Ora ana sing nyelamat raka. Lah dalah wonge minggat. Mula. Lah kira Om Juang to. Om Juang. Oh. Semen. Dadi demit malah kobol-kobol kalau ngono. Demit mangkat keri, Pak. Ha iya. Tiada tergila. Itu segala-galanya. Nyanyi-nyanyi. Siapa kae nyanyi kae? Siapa kae nyanyi kae? Namaku Saripudin. Aku gambang ora kajen. Menggambangi lagun juga ke dadak digugah. Aku dhisik tukang kempul. Seneng aku pendak tanggapan ning cangkringan. Aku mesti munggah ning kali orang. Ya.
Aku dhisik demung cah. Demung dhisik awakku lemu. Dadi RT ning Magelang ngono. Dhisik rabi ping 3 aku. Ning pinggiring Gunawan wayah wengi mung tansah kelingan sapa kae Mas ngopo Mas Wariso sapa to kuwi Bela kowe kok andang dadi demit kelingan raro aku kelingan wah kok iso dadi kaya ngono Mbak Tarni ya kaya ngene arep nendi mbak aku tak melu saka keduan kok wis nembang arep ning negara Ngamarta tangane ora kanggo apa kanggo ning fungsi iki mangane tang mbak ya ora kaya ngono lho Mas Warisa kelingan ra nek sok mangkat wayangan ning bis Jawal Jawil Hah ora tumbak cucuane ora sawedi seneni bojomu mlebu swarga ora dadi demit ya ora nggo napuki to Mas budal bareng heeh Dongkoro dong suruh ayo kan sahabat ya Abyor sorot lintang kanggo madhap tete sonya madya ratri lumrang gandaning pos peta karengganing putyane
liro sang tujo warombrang lir swaraning madu bronto manungsung sarining kembang oh